jalan akses ya buat para pengunjung Bapak Ibu hadirin. Kasih jalan ya, kasih jalan untuk Mbak Niken, kasih jalan untuk para dayang tercantiknya kita pada malam hari ini ya. Untuk bisa menyambut kedatangan dari Mbak Niken Salindri. Bisa dikasih jalan ya, kasih jalan ya.
wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku, ora ono daya ditanggo kejaba saking Allah kamulung aku. Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalam menimang metu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu. Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalam melimang waktu nganggo mbrasta mungkar lan nafsu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau aku masa salam dicikuk katu tok. Sing komplit ya Pak Bu nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, alhamdulillah ingkang jawab salam kula dongakne kathah rejekine. Panjang umure, sehat badane, lunas utange. Sing keri kompak tur banter. Matur nembah nuwun. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang kawula hormati sesepuh bini sepuh tokoh agama, tokoh masyarakat wonten tlatah Dayu Rejo Prigen Pasuruan. Ugi ingkang kawula hormati inggih punika Komisi 2 DPRD Kabupaten Pasuruan, panjenenganipun Bapak Haji Heru Ferry NC. Ugi